Assalamualaikum. Hi. Waalaikumsalam. Aduh. Beri mas. Rondo yuk. Jam 12 lagi makan. Waduh, ngobrol iki yakin dong. Aku ora kepenak iki oke. Ya Kapan? Kapan? Mau iki. Yus lah. Hah, sopo ah? Iya. Ngobrol iki. Iya. Cepet mari. Oke. Halo yang, beri. Saya, ndani kono wae. Di sekolah OTW iki sabar. Ndani. Ya iki saat makat iki. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ogo. Ayo. Ah, beri mas. Jadwal rondo yuk. Kowe iki sudah mangkat lho. Aduh, di nyokos janjian karo wong. Udah mangkat jadi. Besok maning bola. Oh, Ya wis lah. ngobrol iki yo. Nah, esok main lho. Iya siap. Suman lah. Mana mangkat terus? Iya gampang wis. Yo nyasat lu pas wae. Iya. Yo. Ya Allah Gusti. Aduh nyumbun motor. Alah nyumbun motor hilang. Aduh ya Allah. Aduh nyumbun motor hilang. Ayo nyumbun motor hilang Mas. Aduh pergi Ya kok iki. iso? Alah bu pergi aja ngomong rodo-rodo kaya kupluk kok aduh nyumbun motor itu hilang. Aduh. Nyalano sing rondo. Aduh. Kan ora temat rondo. Alah nyumbun pergi motor Syukur. hilang. Alah. Ya tuh gimana? Aduh pergi. Aduh.